Alhamdulillah pisanku tuwek-tuwek nggih. Kena ngiri yoyon seumben iki, dikripik, dibumbu pedes, dibumbu legi, dibumbu balado, pokoke rasa jajan iki nggih. Ya. Ya. Aduh, sapa kaya ning menungso? Dibumbu Pak Delik nih iki. Iya iki kudu tak delikne iki. Nanti tawange kok renek iki. Nyapa ta iki? Heleh ki lho yu ngopeni jangan blendrang. Walah kowe iki kok mesti ngopeni blendrang ae to. Tekek yo mesti blendrangmu. Lah cek enak lho yu, nyapa ning apa? Ora, iki lho aku ngungkusi cutang cuyu. Aku kelingan jebrak nyong kowehno. Apa iki yo ngalah suwun lho ya. Kok yo kelingan. Aku kok tegal iki mengke iki. Waduh yo aja lunga kono. Aduh, masalah mateng aku. Oh, nyapa? Iki apa iki? Apa iki? Masalah, Yem. Apa iki? Lah gedang ngono lho. Kowe emang Jawamu ndelekne gedang ngono apa piye? Sopo lamu sembleteng kabeh ning sayake kancane ngene iki terus piye ngene iki jajal? Ora yo ora, kuwi emang gedang pakan manuk asline. Lah manuke sapa jajale wong ora ndek manuk kok. Manuke Kang Mentel masalah go dijabang. Manuke jebrak di ini sore lek tuku dipakan kuwi. Kowe iki lho Yem kok kolu mangan ora bage-bage aku. Aku ki ora kolu lho mangan lek ora karo awakmu. Mesti tak turah ning awakmu. Kolu yu wong tak pama. Lah lambe yu rimen iki rimen yu adek koyo ngene. Piye ki? Maaf. Entar lambemku jal diangkrang kok. Ndi nak kono mong. Lawe, tak kon balik neh. Wis jedel kok. Lho iki to. Aja, tak ngene mentong. Jabang gener, orang disin. Dek. Iya. Nyalekno.